Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami huwa al habib alladhi turja syafa'atuhu li kulli Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Kiai Mansur, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Nur Kholis, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah, pucuke mewakili Bapak Ndaramilato yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula muliakan. Wabillahi khos dumateng sedaya para pangemban-pangemban ing praja, para punggawa-punggawa ing praja, aparatur pemerintah desa, desa Pucung Roto. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Ghafur, ingkang kula hormati nuninjih, ingkang kula muliakan, selaku kepala desa, desa Pucung Roto, saha sapunggawanipun, Ibu Ketua Tim Penggerak PKK, ugi Bapak Sekdes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Lekembe, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT. Wonten ing tlatah Pucung Roto, mugi-mugi berkahipun pangkat dadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara dan seluruh keluarga besar pemerintah desa Pucung Roto, saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya rencang-rencang panitia ingkang telah berjuang luar biasa kangge ngawontenaken Maulidur Rasul
Ugi tasyakuran HUT RI yang ke-78 bersama keluarga besar pemerintah desa Pucung Roto. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Surya Nahdlatul Ulama Ranting Pucung Roto. Wabil akhos dumateng muslimat Nahdlatul Ulama, fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang banser ingkang kula hormati, rencang garfa ingkang kula banggaken, jamaah qasidah saking Emirates, pimpinanipun Ibu Hajah Wafiq Azizah, ugi salah satu calon anggota DPRD RI wonten ing ngene tlatah Wonosobo Magelang. Leres nggih, Purareja, mugi-mugi hasil maksud, mugi-mugi saged dados pimpinan DPR ingkang sae, ingkang adil, ingkang amanah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng sedaya keluarga besar masyarakat wonten ing tlatah Pucung Roto ingkang tesih jumeneng adeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggah gliyasa, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiat, dipun paringi khairah semangat ibadah. Allahumma. Sedaya keluarga besar Ibnu IPPNU, santriwan santriwati, jomblohan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda rondo enggal lulih ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rejeki dan enggal lo tindak haji. Amin Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg, mboten keduman panggenan, mboten keduman senek jajan, mudah-mudahan tetap keduman keberkahan, keduman pitulungan, keduman kerohmatan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi trandulit malampira mampir nyebelah teraklet gerandung ora condong banaspati ilu ilu rapor demilu semingkir kabeh. Rawe rawe rantas, malang malang putung, mangke pengajiane tuntas, pak lurah njaluk diambung. Diambung kali garwane. Oh, pak lurah dados senasib kali kula niki. Enggak apa-apa pak lurah, nek wonten joko tua prawan tua sing penting sugih. Kuyonan. Oh dados pak lurah niki tesih jomblo. Didongake mudah-mudahan pak kepala desa dipun paringi istri ingkang solihah, pun paringi mawaddah warahmah sakinah, sesuk kagungan putra pun nggih kanthi solih solihah. Amin Allahumma. Para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah, sallu 'alan nabi Muhammad. Wonten salah satunggaling pangandikan bilih as-sawab qadru ta'ab, gedene ganjaran niku tergantung dari tingkat kesulitan antuke ibadah. Ternyata pak kepala desa ngutus kalian keluarga besar panitia kangge nimbali dalem mumpuni sowan wonten ing pemerintah desa Pucung Roto niku nenggo kawit tahun kolo semanten sampai 2,5 tahun. Nenggo kulo kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh bu. Mula dinten menika perjuangan saking pemerintah desa kangge ngawontenaken Maulidur Rasul plus tasyakuran HUT RI yang ke-78, padahal niki pun Oktober. Berarti saking dangunan tuke nenggo dalem niki kana rasa syukure dumateng Allah, pemerintah desa wonten Pucung Roto dipun paringi lancar berkah gampil anggenipun mimpin wonten desa Pucung Roto. Tepuk tangan sepindah mali dong kangge panitia, pak kepala desa dan pemerintah desa Pucung Roto, sing keprok utangi lunas kabeh. Sing amene banter ketoro utangi akeh. Muga-muga rezekine sing barokah. Amin Allahumma. Mula saking pun menika pak kepala desa wau sampun ngendikaken sejarah peringatan Maulidur Rasul, dan ternyata dinten menika diajak ngaos, diajak ngaji, karena ternyata
entah niku tasyakuran HUT RI yang ke-78 napa dene peringatan Maulidur Rasul gak pandang dino, gak pandang wektu, gak pandang sasi bulane napa. Sebab ternyata Kanjeng Nabi cinta kali umate mon gak pandang umate sugih utawi melarat, entah pejabat entah rakyat. Sampai Kanjeng Nabi cinta kali umate gak mandang warna kulit. Mula Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis, gak memandang warna kulit. Mula tanggene kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8 Kanjeng Nabi ngendikaaken ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Weh, guyune ngece. Dewe wis nganggo skincare glowing-glowing. Panci piyayi mriki estrine masyaallah cantik-cantik mlowes-mlowes putih-putih kabeh. Bareng semerbap iki ya Allah. Bungut-bungut ireng kabeh. Neng tenang saja, wong ireng niku akeh keunggulane kok. Sepisan keunggulane wong ireng kita tahan lama. Yang kedua anti gores, ora gampang lecet. Dan yang ketiga wong ireng de keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu yo ireng. Lebar kudanan yo tetep ireng. Nanging nyatane dibelani karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dados pemimpin umat manungsa sak alam jagat raya modale sejuta. Setia, jujur dan nyata sejuta. Beda nyalon kepala desa Pucung Roto modale semiliar. Jalaran sing pilih jaluk dibayar. Ngapunten Pak Lurah nuwun sewu. Kalau Pak Lurah sing pundi sakjane? Sing pundi? Amanika ingkang pethak. Ya Allah. Nembe sumerep ana kepala desa Pasuryani wajah langsung pucet. Tenang Pak Lurah. Saya tidak suka menelanjangi orang kok, tenang saja. Aman-aman Pak Lurah, sebab niki padha-padha jomblone. Insya Allah podo-podo dewasane. Kalau ada orang kok selalu bertanya kapan nikah, niku sudah melanggar hak privacy ibu. Kok hihihihi. Nikah niku gampil, nikah niku kecil, sing susah kuwi ngrumate. Mbah Sartina langsung awih jempol ngulo. Nah betul ngendikane. Kula kan dereng penang lampahi, Mbah. Kula mawon 28 taun dereng nikah niku bukannya ora payu ya, sorry hello. No, sing antri ya pirang-pirang. Bisane kula 28 taun dereng nikah memang belum ada laki-laki yang beruntung mendapatkan saya. Mula sak menika saweg puasa rumiyin. Lah kula badhe tawet Pak Lurah, kalau semanten Pak Lurah nyalon kepala desa niku telasnya habis berapa Pak Lurah? Dari senyumnya Pak Lurah mencurigakan. Beliau ngendikan tidak habis sepeser pun karena beliau pun alhamdulillah backgroundnya santri dan keluarga besar masyarakat pun sangat mendukung dengan adanya kepemimpinan Pak Lurah. Tepuk tangan dulu dong buat Pak Lurah Abdul Ghafur, luar biasa. Maka yang namanya bayangan niku ya tergantung dari tongkatnya. Halo. Bayangan niku tergantung dari tongkatnya. Kalau tongkatnya lempeng, mestine bayangane nderek lempeng. Tapi menawi tongkate mawon bengkok, ya ora usah memaksakan bayangane nderek lempeng. Wong tongkate mawon bengkok. Secerdas apapun seorang pemimpin punya gagasan, tapi tidak didukung oleh bawahannya, tidak didukung oleh stafnya, tidak didukung oleh masyarakatnya, gimboten mungkin desone dados desa maju. Pramila kalau Pak Kepala Desa ibarat genteng, kita masyarakat adalah tiangnya. Genteng coro Cilacap gendeng, coro mriki napa?
sami tiang coro Cilacap saka coro mriki napa yo ngerti ora saya cetak-cetakno dume aku wong Cilacap jenengan lek ngendikan soko kaya ngecek karo soko yo ngerti aku sabar lho jenengan ki aja ngece wong ngapak ya Bu. Ngapak niku adalah bahasa Kawi. Bahasa Kawi adalah bahasa yang termasuk tertua di Pulau Jawa. Justru antara kula kali jenengan lebih jawanan kula kok. Sebab ngapak niku bahasa Kawi, huruf A ya dibaca A, huruf O ya dibaca O. Lho kok A? Pripun jenengan ki nyambung apa ora sih? Seneng arep dhewe ra nyambungan. Nah, berarti niki wonten sing mboten paham. Cilacap niku nek ngendik nek ngomong belakangnya identik pakai A. Tapi nek piyayi daerah Magelang kan basane alus-alus. Dados lek ngendikan wingkinge belakangnya pakai O. Oh, pantesan Cilacap ora doyan mangan sego. Mangane sega, puas. Cilacap niku sekti kok gawe omah ra nganggo boto. Nanggone bata. Masak ra nganggo lenga. Nanggone lengah. Gawe dang kopi ra nganggo gula. Nanggone gula. Dadi nek cara Cilacap kentang, cara kene kentong. Kentange wong Magelang atos-atos. Puas. Dadi nek cara Cilacap kontal, cara kene untung reme cakram ya sinom soko cara Cilacap saka cara mriki kalau Pak Lurah adalah gendeng kita masyarakat adalah sokoknya gendeng bilang sama soko kok soko enak ya nengisor udara kudanan panas ora kepanasan deloken ki aku lek dadi gendeng ana udan-udanan dhisik ana panas kepanasan dhisik repot meneh dadi lurah apa-apa serba salah dalan posok sing disalano lurahe bansos kurang tepat sasaran sing disalano lurahe ana gubuk reot sing disalano lurahe kelahiran stunting sing disalano lurahe ana bayi utawi lare kok putus sekolah sing disalano lurahe ana bantuan-bantuan tidak terrealisasi sing disalano lurahe sampai wingi ana rondo babaran sing kon tanggung jawab lurahe tanggung jawab digawe nyang rumah sakit maksudnya ngono to Bu sampean enak manggone ngisor kiyuban deloken ki aku lek dadi saka gendeng ana udan-udanan dhisik ana panas kepanasan dhisik aku lek dadi gendeng ya Allah repot menenek pecah nakal-nakal nyerampangi watu bocor apa oleh bocor musim mudan yo kudu siap diogrok saka ngisor begitu kata gendeng apa jawabe saka kok saka nek ngendikan yo karo dipikir yo bener sampean gendeng manggone ning dhuwur aku saka ning ngisor kiyuban ya ora kudanan aku ya iso berteduh nanging padha-padha aku sing ning ngisor kiyuban tapi kan bisane sampean gendeng iso manggon ning dhuwur aku saka sing ngangkat kaya ana sing keprok ngono kuwi wis gedhe tuwa ndak diperintah kon keprok ngono kuwi pantesan lurahe kuru ngono kuwi Bu de warga ora nyambungan banget ngene iki. Ternyata Pak Lurah Kuru niku mergo seneng tirakat, seneng poso, mangan longan turu longan. Wah, aku diceritani kali ibunipun panjenenganipun Pak Lurah wau, menika ingkang ngagem jas ijem jilbabe menika koneng. Basa Sundane koneng, Bu. Engkang ngagem jilbab kuning wau ngendikan pilih Pak Lurah niku seneng tirakat rialat bengi lomba putine nek saben bengi kali rengeng-rengeng aja turu sore kaki ana dewa
sangking pokor kencanane gelendung. Jujur mau niku suarane kula sing nomor 5. Hi, nomor 1 sih tak empet ning aku, Bu. Soale wingi pas aku daftar dandut akademi teng Indosiar ki langsung ditolak kula. Kenapa teng Indosiar ditolak? Mboten nangsal kula tumut dandut akademi. Jadi nek kula sampai tumut dandut akademi mbok ngalah-ngalohno Lesti karo Wafiq. Jah ngono kuwi jarene. Saya nggih Bu Wafiq nggih. Ini kula lagi bagi-bagi tugas. Sakjane suarane kula yo sak ndure Bu Wafiq Aziza to. Tapi kan mosok di anu kabeh dirangkul teng kula, iso ceramah, iso ngaji, suarane apik, umpama meneh ayu la lenjeh kaya ngopo? Lagi ora ayu lenjeh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata Pak Kepala Desa pisane kuru seneng tirakat. Pramila ngontenaken pengajian dinten menika mawon, Masya Allah. Niki adalah idenya Pak Kepala Desa. Kepingine para mbah yai, para ibu nyai tetep saged lungguh wonten ing ngajeng wonten ing inggil menika kangge paring penghormatan. Mula kula nggih pekewu kok kursine tak pindah, Bu. Mergo niki panggunge ya rada pating krembut niki. Saestu. Panggunge ki rada pating krembut ditek sebelah kiri mendusule sebelah tengen. Dados kula pindah rumiyin, saleh jujur nggih mawon ya Allah. Kula nderek bibinau ngaos wonten ing daerah plat kedu ngene iku plat AA jujur men kula pekewu sanget banyai Pak Lurah nun sewu kula niku nek ceramah nderek ngaos wonten ing ngene daerah Magelang niku rasane kula mboten ceramah malah kula belajar saking masyarakat mriki kula niki santri Bu sanes nawaning malih kula sanes putri seorang kiai dados kula niki namung modal kendel nderek-nderek bunyai. Lah menawi kula ngaji teng daerah Magelang, khususnya daerah Magelang. Kula niku pun dongko-dongko ngeten iki. Lah mbah nyai laku ngeten iki malih, Bu. Aku ki mikir lho apa kok mlaku ora ndelosor-ndelosor. Bingung kula nek ngaji teng Magelang niku. Lho kula niki pun santri to. Nggih pun mbah nyai mboten samawi dongko-dongko teng kula wong kula santri. Lah kula pun ngeten iki mbah nyai laku ngeten iki malih. Lah ya kula bingung ya masa ndelosor-ndelosor. Mula saya harap piyayi Magelang dengan adabnya Magelang jangan sampai panjenengan sedaya dumeh ana media sosial dumeh gaul ning kebablasan tetep adabe piyayi Magelang adabe para santri ingkang mugi-mugi dipun berkahi donya akhirat. Tepuk tangan dulu dong buat Kabupaten Magelang ingkang begitu luar biasa. Lah niki sami lungguh teng andape gedangan yuk mendel mohon mboten protes ngono kuwi. Surak keduman senek, ngajin ning petengan, nek ngantuk kan dadi rakonangan. Salawat desik, salawat desik. Sallu ala Nabi Muhammad. Rabiul awal isnen dinane tanggal ping 12 titi mangsane Nabi Muhammad waktu iyose padange cakat sinar cahyane padange cakat sinar cahyane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Asya wa daruji atfaka ya jirotan alami ya uhayn al-jubi wal-kawmi ya uhayn al-jubi ya nur
yani asyraq al badru tambah padange jeng nabi lahir syiar jagate luar biasa sekape hade luar biasa sekape hade irfa ya rasulullah salamun alaihi ya rafi asya Sallu ala Nabi Muhammad. Matur banun sangat ibu aja Wafiq Aziza sesarengan grup saking Emirates. Emirates pesawat terbang napa niki? Oh nggih ingkang mengantarkan kita pangkat umroh. Amin. Saged tindak ziarah Mekah Madinah Allahumma. Saged dados Bapak Haji Bu Haji Allahumma. Niki berarti wayanjing kepanggih teng Borobudur. Berarti niki tahun kemit silite kuning. Mau pamit saiki ketemu maning ya Allah. Nggih. Karena wis disawer ya tak sawer meneh niki lah gak apa-apa. Sakjane ya kelonge akeh aku sakjane. Tapi tak niati sedekah nggih keluarga besar Kasida Emirates monggo. Nggih sami-sami. Langsung diberikan kepada kepala sukunya. Oh iya, ada kepala sukunya pinter lek masuli. Ora usah repot-repot tapi ditampani. Dalam ngapunten Mbah Nyai, dalam seneng nyawer santri. Anu niki santri niki nggih. Oh iya santri ya, santri tapi rada tuwa sithik ngaten niku. Ya ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri to. Nek santri niku belajar ndawamaken selawat. Tapi nek biduan yo ngapunten sangat padha-padha vokal kerja golek duit. Tapi nek tampil kadang-kadang bajune serono kurang bahan. Mosong di Gunung Merapi karo Gunung Merbabu ditonjol-tonjolno. Dhe wudel didokoki clobong udara, wis nganggo rok mini mablekan mburi nyrempet silit mburi, blekan ngarep nyrempet silit ngarep. Wis ngono ki numpak motor metatak. Kan dadi SMS maaf silite mletek separo. Cara berpakaiannya kalah karo buah ning pasar. Saniki batang pasar kan malah podo kelambenan. Betul. Apel kelambenan, pir kelambenan, jeruk kelambenan, jambu kristal kelambenan, buah blimbing kelambenan. Kulo mlebet maring gone desa Pucung Rata, lho sumerep mangkene ana gori ketewel podo jaketan. Ya Allah. Pucung Rata nangke podo jaketan. Langgere tenggene Pucung Rata tewel gori podo jaketan ning apa gorine wong wedok ora dibrongsong. Mula dinten menika kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki dipun aturi nderek peringatan Kanjeng Nabi Maulid Nabi nggih pun menika kon padha nderek ngaos. Kro kiai ora basa. Ulang-ulang. Kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki niati-ati siji badhe ngaji. Sing sepo aja basa karo sing enom. Kutune sing nom basa karo sing sepuh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Dadi niki Bu Wafiq Aziza kalian Emirates ngiringi pengaosan mangke sampai jam pinten Pak Lurah? Sing arep bayari aku. jam pinten Pak Lurah? Nggih, ya Allah niki. Pak Lurah pinter lek mangsuli biasa nek jomblo tuwa ngaten niku. Terserah ngono jarene. Dalam-dalam niki ibu-ibu sing teng wingking do ngendikan wau sajane tapi kula mboten patoso jelas Pak Lurah niku pidato sambutan ngendikan napa kok disurai jebule lagi mbahas masalah perjombloan.
Pantesan kalau aku sawek ditimbali kalian punyai nggih dados kula nemboten mirengaken jebule Pak Lurah lagi bahas masalah perjombloan. Pak Lurah tapi kan wong ngendika ora usah bahas-bahas jomblo karo mumpuni ngono kan. Ya wis janji jenengan kali kula sing sabar nggih Pak Lurah. Insyaallah sak mangke dipun paringi jodoh ingkang sae. Jodoh ingkang bener-bener sak kufu kalian Pak Kepala Desa saged betul-betul nderekaken Pak Kepala Desa. Ngaten nggih, Bu? Nggih nek kula pun gadah nuwun sewu. Lah, kan bapak biyunge kula sing gadah kula to. Lah jenengan ki piye pikirane mriko-mriko mawon. Dados niki ngajine sampai jam pinten mangke? Jam? Si. Niki kalau minggah makin niki jam songo kirang sedoso menit. Berarti mandape jam? Jam kali subuh. Ya Allah. Berarti ngajine 5 jam. Sik tak golek pembelaan kula. Mbah Nyai, Pak Yai, ngapunten sangat. Wonten ing tlatah Pucung Rata menika sak derenge dalem napa wonten mubaligh ceramah sampe gangsal jam. Aja dadi tukang kompor sampean. Mbahnya nembe mesemon pun jujur, Bu. Pak Lurah nun sewu wonten Pucung Rata wonten Kiai ceramah gangsal jam wonten. Niki senyuman Pak Lurah mencurigakan nih. Niki senyuman belani wargane sale. Dijawab onten ketoro ngapusi mumpuni, dijawab boten kuatos ngesuk gak dipilih meneh. Onten Kiai ceramah gangsal jam to mriki. Wonten Kiai sinten? Sapa? Nyong. Mumpuni ceramah gangsal jam. Ki ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa tansah betul manfaat betul maslahah betul barokah amin Allahumma. Nggih wonten rombongan malih niki wis bener-bener ngajine sampai jam gangsal sonten niki. Jam gangsal sonten ya sedina mumput teng mriki malah nggih monggo anu calon DPR napa opa kades. Nggih kalau Ibu Afiq Azizah niki baru mau nyemplung DPR Dewan Perwakilan Rakyat. Lho kula niki pun nyemplung DPR pun dangun sangat. Menawi Ibu Afiq Azizah nembe badhe nyemplung DPR Dewan Perwakilan Rakyat, kula DPR durung payu rabi. Puas. Kanjeng Nabi adalah pilarnya anti rasis. Enggak pernah mandang warna kulit, enggak pernah memandang sugih melarat. Enggak pernah memandang umatnya mana pejabat mana rakyat. Mula justru Kanjeng Nabi adalah pilarnya ingkang betul-betul ngangkat derajate wong Islam ingkang lemah nanging sing kuat imane. Bukti nyata tanggene kitab I'anatut Thalibin juz 2 halaman 355. Kanjeng Nabi dawaken afdhalul mukasabi azuraatu, sautama-utamanya pekerjaan adalah menjadi seorang petani. Mantep. Mangkene iki lho salaman kali ibu teng mriko mak kerasa koyo salaman karo parut. Berarti ibu-ibu piyayi mriki mawon leres-leres berasal dari tani. Leres, Bu. Betul. Jenengan dibelani kali Kanjeng Nabi. Padahal Kanjeng Nabi adalah seorang pedagang. Rikala alit derek mbah dados pengembala kambing, rikala remaja derek paman dados saudagar pedagang. Harusnya Kanjeng Nabi ndak melihat hadis niku yo. Belani kali pekerjaannya sendiri dong. Kanjeng Nabi pedagang. Harusnya Kanjeng Nabi damel hadis niku ya yang menguntungkan dengan pekerjaannya sendiri. Kaya contoh Mahkamah Konstitusi sing lagi rame tiba-tiba diadakan arep pemilu kok membolehkan calon presiden, calon wakil presiden belum usia 40 tahun boleh nyalon tenggene presiden ataupun cawapres asalkan punya syarat pernah kepemimpinan tenggene kepala daerah. Niki kan nun sewune, harusnya Kanjeng Nabi begitu dong. Punya kuasa dan melihat hadis niku yang belani dan menguntungkan dengan pekerjaannya sendiri. Tapi nyatane Kanjeng Nabi justru belani tiang lemah. Dijelasaken teng kitab I'anatut Thalibin
juz 2 halaman 355, afdolul mukasabi, seutama-utamanya pekerjaan adalah az-zura'atu, menjadi seorang petani. Yang kedua, seorang ahli profesi, utawi tukang, utawi kuli. Dan yang ketiga adalah seorang pedagang. Dan justru pekerjaan paling akhir mentok nomor sekawan, pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara nomor papat, petani nomor siji. Berarti presiden nomor papat, petani nomor siji, menteri nomor mbok ya aku ki direwangi Bu. Ben ngajine sampai jam 2 bengi tenanan to. Ulang. Pekerjaan yang paling utama menurut kitab Iyanatu Tolibin, yang pertama seorang petani, kedua adalah seorang tukang kuli utawi ahli profesi, yang ketiga pedagang, yang keempat abdi negara, pejabat negara, pelayan pemerintah, justru nomor papat. Berarti gubernur nomor papat, petani nomor siji, menteri nomor papat, petani nomor, bupati nomor, petani nomor, DPR nomor, DPR nomor papat, petani nomor, lurah nomor, suara urusan amplop-amplopan ini suara urusan aku, lurah nomor, petani nomor, mantep apa mantep, bangga apa bangga. Jadi petani keren apa keren? Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita, generasi penerus bangsa, enggak ada yang cita-citanya kepingin jadi petani. Kepingin jadi mumpuni. Yang ngono ku ibu, jangankan Pak Lurah, panjenengan men dadi kepingin entuk mumpuni ya amok. Kayak ngapunten Mbah Nyai, beginilah resikone dadi wong ayu. Ngapunten nggih Mbah Nyai, seneng guyonan dalem. Aduh, dadi ra kepenak aku pinggir sebelah mriki mawon. Dalem, lha to mriku malah diduwili karo jenengan aku. Enggak mriki mawon tambali meneh aku. Lah yang bojone aku bederung duwil kok jenengan duwili aku. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Kenapa anak-anak kita enggak mau jadi petani? Yang pertama, nun sewu sanget. Anak kita niku lahir di zaman IT. Nggih niku lahir di kene kecanggihan teknologi. Sekedap nun sewu, niki panitia niku kirang koordinasi berarti. Wau kula niku pun matur kali panitia bilih kotak infak sodako ingkang kagem pembangunan masjid Nurul Hikmah niku nenggo akad saking kula. Terus nek akate niku dereng tersampaikan nun sewu sangat, kotak infak jangan muter terlebih dahulu nun sewu. Sampun niku Pak. Mula kula matur nggih niku. Kula niki matane yo rada mata elang niki kula. Angger leres. Copi Pak panitia, Pak Banser utawi Mbak Garva niku nun sewu sangat, kersane kotak infak niku angge leres wonten mriku rumiyin nun sewu. Pundi panitiane nun sewu, Pak Lurah diutus salah satu panitia. Soale niki kan ngajine sampai jam 2 subuh ya kan. Langge to. Dados niki kula suwun ngajine fokus teng sebelah mriku Pak nun sewu. Dados kotak infaknya jangan muter terlebih dahulu karena samangke ajeng badhe kula pimpin sareng-sareng dan saya juga akan ngasih sedekah. Langge niku. Lah niku pun muter Pak. Ya Allah panitia kok ngeyel jenengan. Ah niku to. Nggih, mula maksud kula Pak jenengan anu mundut mereka kersane diamankan wonten mriki, ampun muter terlebih dahulu. Sale ben mangke sareng-sareng njur ditongaaken kalian para kiai kersane sedekah panjang niku tambah barokah. Amin. Sedekah nggih sae, tapi nek akadnya belum tersampaikan, sing arep sedekah bingung. Bingungnya napa, orang ngerti niku tujuane nggo napa. Tapi nek pirsa tujuane kangge napa? Kan akhirnya sing mone, oh, nggih bangun masjid. Sing mone badhe maring 20 kan dadi 50 kados niku to. Lah nggih dados akadnya nanti disampaikan. Jangan terburu-buru muter terlebih dahulu. Mungkin lah niku mangke-mangke mawon, sabar lho kok malah metu kabeh iki. Anjenengan mboten paham, aku kula pas lagi lewat mriki
Dudo rondo ndang cepet entuk ganti. Kok ojo-ojo? Enggak paham nih. Mula dimake dhisik jenengan lungguh mon sing santai. Sing terpenting saniki fokus ngaji rumiyin. Ngaten nggih? Ibarat ngeten niki. Pengajian niku adalah supaya kita tambah seneng nanging ya ana ilmu fikih ingkang tersampaikan. Lah tapi kok nembe mulai ngaji wis bahas malah PBB pajak. Kan sing mune arep seneng dadi mikiri pajak to, Bu? Nggih to? Lah semanten iki pengajian bagaimana caranya kita narik sedekah nanging dengan happy, dengan ceria, jur dados tambah ikhlase. Kan ngaten to? Lah niku bagiane kula mangke. Saniki fokus ngaji. Shalu ala Nabi Muhammad. Tekan apa dadi lali aku lah. Oh iya. Petani adalah pekerjaan yang paling dibelani kali Kanjeng Nabi sebab tenggene i'anatu talibin. Petani dibelani Kanjeng Nabi sebab senandur-nandure petani ndadeke sedekah. So nandur pari digrumut wereng berarti petanine sedekah karo wereng. Nandur telo dipangan tikus berarti petani sedekah karo nandur pelem dipangan codot berarti petani sedekah karo nganti codot bedi sedekah. Mula ngendikane Sayyidina Umar radhiyallahu anhu bahwa ternyata senandur-nandure petani ndadekke sedekah, bahkan titel jabatan tertinggi di dunia ini adalah mangan. Mangan. Loh enggak mangan ya lemes. Pak Banser enggak dahar ora iso ngedek ngeyer. Mumpuni enggak mangan ra iso ceramah karo morot-morot ngene iki. Pak Presiden enggak dahar lemes padahal orang Indonesia punya semboyan kalau belum makan nasi namanya belum mad. Nek durung mangan sego namanya durung mad. Nek madang wis mesti mangan sego. Tapi nek mangan durung mesti mangan sego. Indahnya bahasa Jawa niku, Bu. Indonesia punya semboyan nek durung mangan sego jenenge durung madang. Lah Pak Presiden pun dahare nasi. Nasi niku asale saka beras. Beras niku asale saka gabah. Gabah niku sing asale saka pari. Sinandur pari sinten? Petani. Berarti Pak Presiden pun disodakowi ning petani. Tepuk tangan dulu dong. Sing keprok bisa lunga haji kabeh. Pengin berangkat haji? Pengin berangkat haji? Udah daftar apa belum? Astagfirullahalazim. Dadi mung kepingin-kepingin tok jenengan. Ya moga-moga saged ziarah Mekah Madinah, dados Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Maka di negara-negara maju justru antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Australia sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Teng Jepang antara sayur dan daging mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kulo ditimbali nderek soan ngaji teng gene negara Taiwan. Ora usah takon ning Taiwan mereka ceramahe nganggo basa apa? Sie. Ni hao ma. Ma hao ni. Wo ai ni. Wo ai nemen. Saya disuguhkan di restoran halal tetap antara daging dan sayur mahal sayurnya ketimbang dagingnya. Kenapa kita di negara Indonesia belum bisa sayur dan daging mahal sayurnya? Soale dadi petani teng Indonesia rekoso. Rekoso karo sengsara benten lho, Bu. Nek sengsara ki trimo nasib. Tapi nek rekoso sinoso keadaannya keterbatasan ning tetep semangat gayuh. Niku jenenge rekoso. Kan ana lagune. Jodoh kebalik. Do ojo sing. Nek sumerep mriku dadi kelalen Bu ana Pak Lurah soale. Alasan ya Ibu ya. Copot lah. Ala diterusna wis grogi ndisi aku. Mengko meneh.
niki namung lagi pemanasan jajal disawer pengertian apa ora. Pengertian banget nggih matur mbah nuwun sanget. Pinter Bu Afik antuke mangsuli, mulo sawer maneh ya mengko. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ternyata dadi petani rekoso, rekoso harus punya skill mengolah tanah, ngrumat tanduran tidak mudah, golek pupuk terkadang susah, bareng didol, bareng panen malah kadang-kadang payune. Nikilah kenging nopo, petani dibelani tang Kanjeng. Mergo sak nandur-nandure petani ndadeke sodako. Yang kedua, sak nandur-nandure petani nambahi iman takwa karo Gusti Allah. Sebab petani nandur ki karo mikir, attafakkaru sa'atan khairu min alfiraqatin, wong gelem mumet mikir sesaat lebih becik ketimbang salat sunah sewu rakaat. Petani nandur lombok wis disirami, dilemoni, dilemoni cara mriki dinapa? Lemi. Ngelemeni berarti ngelemoni. Ngapunten nggih, Cilacap niku ngene Mas Tani ngelemoni. Mula nek wong kok ngelemoni berarti dina-dina dipupuki. Lah mula nek tenggenan kula tanduran kok dipupuki diwastani lagi ngelemoni. Nek cara mriki ngelemeni. Oh, asal kata saking lemen. Oh. Kita belajar bahasa mriki mbok jere sapa uli plat kedua a ngono kuwi kan. Ya aku belajar meneh karo jenengan sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Petani sak nandur-nandure ndateke nambahi iman takwa, lebar nandur lombok terus kipasan karo caping. Ya Allah, iya ya. Aku sing nandur lombok, aku sing ngelemeni, aku sing nyirami. Lho wingi iki lombok warnane ijo kok saiki malik abang? Iki sing ngecet sapa ya Allah? Nek dudu jenengan ya ora mungkin iki ana lombok wingi ijo saiki abang. Panci ya Allah, jenengan kagungan sifat ul huwallahu. Aku direwangi to. Ulang. Panci leres panjenengan kagungan sifat ul huwallahu. Allahu As-Samad artine Gusti Allah enggak usah mawi dijaluki, Gusti Allah pun maringi. Ya Allah bener. Kula niki pancen makhluk ingkang sampurna ketimbang makhluk sing liyane. Nanging kok ana kewan jenenge tengu. Ibu pirsa ngertos tengu? Tengu niku sedulure kami tetep adine kemerki ponakane mrutu. Dalam-dalam, oh bapak pinter lah yang menghentikan ngotak katiknya pinter, ini orang pinter, pinter ya orang dundang tekan kene aku pak, ya Allah matur mbak nun ya pak, telah mengapresiasi saya, jarang lo sing aku nih lo pinter. Matur mbak nun sangat Kang Sarmin. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Tengu kewan sak monten cilike, Cilacap ngerti tengu, Magelang kok ya pirsa tengu. Berarti kan tengune akeh. Nek tengune akeh, berarti kan tengune manak. Nek tengune manak, berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng, berarti ana tengu lanang, ana tengu wedok. Nek ana tengu lanang, ana tengu wedok, mungkin ana tengu gelem selingkuh. Kita kan gak tahu ya hidupnya dunia pertemuan. Lo barang cilik ke sakmono kok uripe nyelempet-nyelempet neng kelek. Lo kok urip, nek urip berarti kan ambekan. Nek ambekan berarti kan mangan. Nek mangan berarti kan direjeki. Sampai tengu urip nang kelek. Ora keliwatan entuk rejeki saking ngarsane Gusti Allah. Niki sifat As-Samad. Ora mawi dijaluki Gusti Allah pun maringi. Mula dadi menungso kon padha semangat nyambut gawe golek maisyah ning aja lali karo ibadah.
Soalnya napa jenabin dawakan ikhris alama yang fa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Jadi menungso semangat gayu barang sing manfaat wasta'in billah. Nek ana masalah jaluk pitulungan nek karo Gusti. Sing paling penting wala ta'jis. Ojo males, ojo beler, ojo keset, ojo sungkanan. Soalnya nopo kita kulon jenang sedoyo urip ning alam dunyo diajak semangat kan jenang bingung dikaken dadi menung soyo sing mas tato tum saya ulang mas tato tum sing iso ngukur kemampuan diri yo kita sendiri sebab mana arofa napsih arofa robbi nek wong iso moco karo kemampuan dirinya sendiri berarti iso moco karo kekarepane Gusti Ilahi Robbi. Maaf ya, saya tidak ada niat membanding-bandingkan status strata sosial ke masyarakat. Hari ini banyak orang yang lupa diri dan lupa daratan. Kita niki termasuk kategori wong sugih, wong fakir utawi wong miskin. Sugih niku sinten? Sugih niku jatah blonjo sedinten, nggih tumbas beras, tuku lenga, bumbu dapur, nyangoni bocah sekolah, seto listrik, bayar arisan sedina, jatah blonjo ki 300.000. Ya Allah. Sik tak takon karo sebelah kene tengah. Assalamualaikum. Bu. Jata blonjo sedina 300.000 niku cukup napa luwe? Turah. 300.000 sedina turah. Ya Allah. Bener-bener wong wedok ning gene pucung rata ora kena dijak kompromi. Bisa aku ngomong blonjo sedina entek 300.000, aku ki lagi mbelani sampeyan, Bu. Supaya jatah blonjone sampean ki ditambahi. Bener-bener ya. Berarti ibu-ibu ujung rata piyayine jujur-jujur salihah bahkan qanaah. Tepuk tangan dulu dong. Oke. Dados 300.000 sedina kuwi luwe. Turah. Wis tak pindah meng sebelah kanan. Assalamualaikum. Halo. Iya, masih sadar? Masih sadar? Alhamdulillah, keduman senek napa mboten? Ora keduman. Ya ngapunten Bu, menawi panitia lan Pak Kepala Desa ndamel senek kanthi 7.250. Ya mesake lurae kudu adol bengkok dhisik. Ya ngapunten sangat niki nggih, walaupun mboten keduman senek tetap rejekine kanthi barokah. Teng sebelah mereka mangkene iki ngendikan 300.000 jatah sedina iki jare turah. Saniki tak dunke setitik. Jatah blonjo sedina 200.000 cukup. Cukup. Oke, 200.000 ping 30 dina sewulan berarti sama dengan 6. Kok 600 ki ngitung priye kok jenengan? Bener-bener pantesan kene lurai kuru ngono kuwi ya Allah. 200.000 ping 30 kok 600 niku ya. Allah ning arep dhewe banter salah 200.000 ping 30 dina sewulan iki sama dengan 6 juta yusartina. Berarti menawi ana bapak-bapak tenggene desa kita Pucung Rata kok jatah anggenipun pendapatan gaji sebulannya lebih dari 5 juta niku kategori wong sugih. Tak takon karo lurae. Assalamualaikum, Lur. Lurae maksude anu ngapunten Pak Lurah niki memang sedikit privacy Pak Lurah tapi ya masyarakat harus pirsa dan ngerti mbok jere sapa ta mriki ada yang minat menjadi istrinya Pak Kepala Desa niki privacy tapi ya kudu ngerti anu non sewu Pak Lurah gaji kepala desa sebulan niku pinten Pak Lurah? Maaf ngapunten niki memang privacy tapi ya masyarakat kan ya sedikit boleh ngerti. Pinten Pak Lurah dari pasuryan njenengan piyai jujur soalnya. Pinten Pak? Pinten Pak Lurah, alise sampai jengit ngono iki. Aku kok ora iso ngono kuwi ya. Pak Lurah pinter lek masuli. Ya alhamdulillah lah mumpuni. Insya Allah ya gaji sewulan iso kanggo maring bekal pelaminan.
tapi karena beliau jujur dan dari pasuryane beliau santri nggih, mestine mboten kersa jujur, mboten apa-apa. Jujur tapi isin ngaten niku. Napa pekewuh nggih mboten apa. Gaji lurah. 1 bulan 3,5 juta sak bengkok-bengkoke pisan. Berarti menawi jadi istrinya Pak Lurah termasuk kategori istrine wong sugih. Wong sugih sifate kudu seneng sedekah. Sedekah. Dadi wong sugih kudu seneng nyoh. Wong sugih sifate kudu seneng sedekah, kudu seneng nyoh. Lah kemudian fakir itu siapa? Fakir niku badane sehat, iso kerja, iso nyambut gawe. Tapi antuke nyambut gawe enggak kebagian lapangan pekerjaan. Enggak duwe lewian warisan bondo, ora duwe lewian harta, ora iso kerja mergo enggak dapat lapangan pekerjaan. Itu namanya fakir. Fakir. Miskin sinten? Miskin niku kerja sedina, duwe kerjaan niku. Tapi nyambut gawe sedina, hasilnya mboten saged mencukupi kebutuhan sedina. Niku namanya miskin. Lah duafa sinten? Duafa niku wong dhaif. Dhaif niku artine lemah. Dadi wong duafa niku artine wong lemah. Lemah napa nek? Syahwate. Ya Allah, paring ono hamba sabar ya Allah. Nganti jam 2 subuh mangke ya Allah. Kok iso-isane wong duafa niku dadi lemah syahwate niku? Iki bapak-bapak ngisor wit nongko niki. Nongko niki wit nongko. Lah kene iki wit coklat iki wit nongko ya Allah. Pak. Duafa niku wong lemah secara fisik, mentale lho kok syahwate niku. Waduh tenan. Dan ternyata wong duafa niku nun sewu lahir dalam keadaan cacat ya ngapunten, termasuk disabilitas, lajeng tiang keterbelakangan mental, autis niku termasuk tiang duafa. Lajeng naon sewu tiang jompo wis ora iso kerja nyambut gawe, ra duwe anak, umay gubuk reyot, lemah secara kerjane ora iso nyambut gawe, niku termasuk duafa. Wong fakir miskin duafa sipate sing sabar nerima, sing qanaah nerima ing pandum, sing sugih sipate seneng sedekah. Soalnya hari ini banyak orang kebalik. Maaf, pendapatan nek masih kategori miskin, nek mangkat kondangan gayane koyo sugih. Ono gelang selengen dinggo kabeh, ali-ali sak keong-keong, kalung dawane tekan wudel. Wis jilbaban anting-antinge ning jaba pisan. Kadang aku yo Herman. Iso wis jilbaban ku anting-antinge ning jaba iki cantelo ngendi ngono pikirku. Ya maaf ya, mengikuti zaman silakan, fashionable ya terserah, mau ikut gaul monggo, tapi rapih enggak harus mewah, rajin enggak harus glamor, mastatutum ukur kemampuan. Walaupun begini, di dalam rizki kita ada hak kita untuk berbahagia. Bahagia niku kan enggak harus yang bermewah-mewahan. Pendapatan ente si miskin kategorine masih orang duwe, ya hobine aja plesir-plesir healing. Pendapatan si miskin hobine healing-healing. Guyane lek plesir kaya wong sugih, giliran jatah nampa BLT karo PKH dadakan melarat kabeh. Kirane pendapatane tesi miskin, mas tato tum ngukur kemampuan. Sing sugi pun mas tato tum ngukur kemampuan. Pendapatane si miskin, dadak utang bank go tuku motor PCX. Ana mungkin ngono kuwi? Nek duite cash belanjane ning Alfamart tapi nek ngutang maring warunge tanggane. Ana mungkin ngono kuwi? Kata. Mangkat wonge. Oh, ngaji kok ngerasani wong sampean. Mas tato tum ngukur kemampuan. Indonesia hari ini darurat, maaf nun sewu. Hari ini Indonesia darurat bunuh diri. Hari ini Indonesia darurat depresi tinggi. Stres meningkat di Indonesia. Kemarin di Bojonegoro Jawa Timur 526 suami
berangkat ke pengadilan agama untuk menalak istrinya secara berjamaah. Gak percaya, searching beritanya tentang Google. Tadinya cuma 374, sekarang naik menjadi 526 laki-laki menalak istrinya secara berjamaah hanya gara-gara mangkel nek nanti jelek. Dino-dino dibanding-bandingno karo bojone tanggan. Mula maaf, rata-rata wong stres ki lanang. Pahami bahasa saya. Kalimatnya ngeten, rata-rata wong sinting kuwi lanang. Kudu rata-rata wong lanang ki sinting. Dudu rata-rata wong stres kuwi lanang mboten kebalik dadi. Ora rata-rata wong lanang ki stres niku mboten. Adik saya lagi bertugas profesi tenggene rumah sakit. Karena nembe lulus S1 nglanjutaken badhe S2 ne ken profesi rumiyin. Dan ternyata tenggene profesi adik saya ditugaskan teng rumah sakit umum, rumah sakit tenggene Pati Jompo, klinik puskesmas, dan terakhir ditugaskan kemarin di panti rehabilitasi sampai tenggiri rumah sakit kejiwaan. Dan ternyata dari 100 wong stres, sing stres lanang kuwi 80, sing stres wadon 20. Ora percaya sampean karo aku. Lah niku datane ngaten niku. Kenapa laki-laki justru gampang stres? Karena laki-laki niku tanggung jawabnya berat. Ketika Kanjeng Nabi ngendikaken wong lanang kepala rumah tangga, Pak, bapake sing tempatan seberang. Ya Allah. Jebule ngisor wi coklat ana menungsa. Mula bapak-bapak sedanten to mriko, masyaallah. Assalamualaikum. Sekedap silon niki kula. Oh, geng. Jebule bener-bener. Lek ngaji niki kaya lagi piknik tamasya niki. Geng-geng tang petengan barangan. Bapak Pak, assalamualaikum. Jenengan Pak dingendikaken oleh Kanjeng Nabi metu saka ngomah ki kudu rijalun kamilun, berwibawa, ganteng, berkarisma, penuh rasa tanggung jawab. Nggih, walaupun dadi tukang macul ganteng, ganteng. Dadi tukang deres ganteng, ganteng. Kenapa? Dia bertanggung jawab atas nama keluarganya. Dia cari maisyah. Walaupun suami jenengan bu dados petani, pedagang, kuli bangunan, tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Saya ulang. Meniku suami jenengan dados pedagang bakul kopi, dados kuli bangunan, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat, iku nembe diarani nista. Ini keprok semangat bakil kaya kampanye nih ibu. Laki-laki metu saka ngomah, rijalun kamilun, berwibawa, ganteng, penuh rasa tanggung jawab, walaupun dados tukang macul nih. Jadi wong lanang aja melehoi kaya banteng presto. Jadi wong lanang plompong, kedadar, kedodor, lembara, kelembur, petelasan kotor. Rijalun kamilun, berwibawa. Tapi ketika suami pulang dari kantor, suami pulang dari pekerjaan, suami pulang dari kantor, kantor Kuala Lumpur. Suami pulang dari kantor Kuala Lumpur sampai dalam, kata Nabi, katiflin. Saya ulang. Suami ketika pulang dari pekerjaan ketemu anak bojo teng dalam, katiflin. Bagaikan anak kecil yang bermanja dengan ibunya, sing lemah lembut, ojo kuali aneh, nenang jopor bakul kopi, hahaha. Tapi angger neng ngomah galak karo istri sendiri. Ana wong lanang ngene kono kuwi? Onten? Mangkat wong, mangkat. Masya Allah, nek lek ngaji ngeten iki semangat. Semangat to, Bu? Sampai jam 2 subuh tenanan. Ngaji sampai jam 2 subuh kuat. Onjenje, onge, monggo. Derekaken Kiai nggih, monggo. Pak Kiai kagungan tanggung jawab kathah jamiah ugi ingkang kedah dipun pimpin. Monggo dipun paringi margi. Matur mbanun sanget rawuhipun para masyayikh wonten ing tlatah Pucung Rata menika.
anda dosakan berkah pengawasan lan semangat mergo dipun rawih kalian lan dipun paringi bimbingan kali Pak Yai. Muka-muka romo kiai kita, ibu nyai kita tansah keparian sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barukah sumrambar dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma ngaji sampai jam 2 subuh kuat bapaknya sanggup? Oh bapaknya sanggup, ibunya kuat, aku rame melu-melu napsi-napsi nih ono kecarane mohon izin ini ada titipan amplop tapi tidak berisi uang dari legislatif niku mboten, tapi ini titipan amanah dari panitia Masjid Nurul Hikmah. Mohon izin kula maringi amanah nggih Bu nggih. Nyampe akan amanah, begini amanahnya. Mumpuni wede kaya surat cinta. Apa kek sing damel niki Pak Lurah niki? Mumpuni ada kabar baik dan kabar buruk. Kok medeni iki ya? Kabar baiknya pengajian hari ini disengkuyung oleh mutlak pemerintah desa Pucung Roto dan seluruh warga Pucung Roto. Alhamdulillah. Kabar buruknya untuk ikut merewangi. Bahasa planet mana tuh? Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Nurul Hikmah. Laras nih konten Masjid Nurul Hikmah. Konten sebelah pun di mereka masjid pun. Awetan, wetan sebelah pun ibu. Layo, aku kan direwangi. Mereka wetan. Ibu mergo lagi sibuk anu meriksani mumpuni. Datus aku takon. Wetan sebelah pun ibu ya jawab pengen lagi dok. Lek ngaji kes kaya anu angel temen. Ngene ngaji kaya karo tanggane dhewe, Bu. Wetan sebelah pundi jape ngene tok. Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngene batine kono. Oke. Dalam rangka ikut merewangi pembangunan Masjid Nurul Hikmah yang berada di sebelah mriko. Duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Tulisannya kados niku cuma kebablasan gune maca. Nun sewu sangat jenengan rawuh ten mriki sepindah dalam rangka peringatan Maulidur Rasul ugi peringatan 78 tahun Indonesia merdeka. Nanging kaping kalipun menika badhe dipun sewune ikhlas ing manah kangge memberikan sedekah jariah. Ngapunten, kami tidak meminta tapi kami ngajak. Tenggene kitab Sirul Asror kitabnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani meminta-minta hanya untuk makan makruh hukume. Tapi sedekah sing paling saya sedekah nggih nyambung urip. Jenengan kagungan tangga, jompo, duafa, boten saged kerja, ra iso nyambut gawe, jenengan sedekah sembako nggih mangan seminggu. Wah, niku sedekah paling saya mergo nggo nyambung uripe wong. Tapi sing meminta-minta hanya untuk makan, makruh hukume. Pramila dinten menika kami tidak meminta, tapi kalau ngajak, mergo ngajak berarti dimulai dulu sedekahnya dari saya. Ini belakang saya asisten saya. Jilbab berontok, sing berontok tapi jilbabe. Asisten saya nanti akan memberikan sedekah, mangke akan disusul oleh panjenengan. Lah, jenengan mangke antuke sedekah mastatotum. Ngukur kemampuan. Ngukur kemampuan. Kirane wong sugih, lek maringi ya umume wong sugih. Betul. Mas tatotum, singkirane mapas-pasan, ya ora usah memaksakan kehendak. Berarti, sing dadi banyak endoke saged dendok banyak. Sing dadi bebek endoke saged dendok bebek. Sing dadi ayam endoke saged dendok ayam. Sing dadi manuk doro endoke saged dendok manuk doro. Sing dadi manuk emprit, ora usah memaksakan endoke saged dendok banyak. Mesake nganti dobolen. Sesuai keman. Milih, arep dadi banyak apa dadi mprit? Dadi banyak apa dadi mprit? Dadi banyak. Mentale piyai Pucung Roto, mentale wong sugih. Cita-citane kepengin dadi banyak. Banyak adalah ndok sing ukurane paling gede. Berarti duit ukuran paling gede 1.000. Banyak 100 bebek, 50 ayam, 40 manuk doro, 30. Dadi mprit pira? Ya 2.000 kok. Gelangnya tinggu, alih-alihnya sekeong-keong, kalung, dawane tekan wudel. Masa wis sedako mugo masjid kok 2.000 kan isin karo wudele to. Monggo, kotak infaknya naik 1. Saged anu niki lewat panitia wingking, Bu. Ah nggih, niki asisten kula sing nyemplungaken artone. Walaupun asistene kula sing nyemplungaken duite tapi kan duite nyong.
ya kan ben jenengan pirsa ben boten salah paham. Ih, anak persiapan ngrogo sak dompet. Sing ora nggawa dompet utang dhisik karo sebelahe. Ih, ngesuk nek ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo ngrogo sak kathok. Eh, bapake sarungan ra kathokan ya. Ape tenan lek lungguh modele ngono kaya Upin dan Ipin jenengan nang mriku. Ana kok ngeses mawon mboten apa? Sumet mawon rokoke, Pak. Sumet mawon, sumet. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Pun kotakin pakai muter sinambi maca selawat sesarengan. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, ya ya Nabi, ya Nabi. Laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi ya Rasulullah ya ya Nabi ya Nabi laka syafa'ah wa hadha matlabi ya Nabi anta
alan Nabi Muhammad. Alhamdulillah, kotak infaknya tetap keliling, sorbannya tetap lanjut, kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agung ing panuwun kanthi ngendikanipun Allah, in ahsantum li angfusikum. Wong nandur sae mesti bakal panen ingkang sae. Dinten menika jangan sedekah arupi arto, mangke Gusti Allah mangsulaken teng jenengan, boten mesti langsung bentuk arto. Tapi sakit berbentuk badannya sehat, sehatnya walafiat, putra-putri soleh-solehah, paring putra manut-manut, rezekine lancar, keluargine guyub rukun, wonten semangat nglakoni salat, semangat maca Quran, semangat maca zikir. Niku gantos saking jalan sedekah nggih nolak bala narik rezeki, rezeki kang mboten wonten manfaat barokah Allahumma. Nggih sengaja panci memang antuk kesolawatan buat Jawafik Azizah ken maju wonten mriki supaya karo golek biting golek biting ya ndak apa-apa kan berkah solawat mbok sing waune arep ora nyoblos dadi nyoblos kuwi Bu Afik aku ya ora nampa duit saka jenengan ndak apa-apa tapi mergo niki beliau kembarannya saya. Tapi mandan gedean kula alhamdulillah yo ngeten iki pancen nek prawan tuwa ngaten niku Bu. Dadi rada gedhe. Rada gedhe badane maksude. Nggih matur manut sangat Bu Afika Aziza, mangke niki pun direwangi maca selawat sesarengan kali warga masyarakat kangge memberikan kotak infak sedekah jariah panjenengan mutlak damel pembangunan masjid Nurul Hikmah. Kula mangke niki kok sumerep tenggene tulisane sedekah Masjid Nurul Hikmah 2000. Ngeten niku napa? Nggih, wonten tulisane. Niki lak kenging napa? Mubaligh-mubalighah jangan sampai mematok harga. Sale napa? Contoh ya umpama. Kulon matok harga. Ya niki nek mboten 15 juta. 15 juta napa Pak Lurah? Ya kan aku takon dhisik. Umpama niki 15 juta. Nek mboten 15 juta yo, kula mboten badhe pangkat mriku. Lah akhire Pak Lurah ngendikan, yo padahal Pak Lurah mboten namung badhe maringi 15 juta. 20 juta pun kuat. Tapi karena matoknya harga 15 juta yo mung sakmono antuke maringi. Sebabe napa wis dipatok regane 15 juta. Sedekah mangkene iki sedekah cukup 2000. Padahal jenengan mangkene iki wis tak paringi pirsa. Mergo nggih bangun masjid mau narap 20 malah dadi 50. Malah tulisane 2000. Wis ora kena dicak kompromi tenan wong kene. Sebaten apa? Sing penting ikhlase nggih. Sing penting niku ikhlase. Bangun masjid cae. Tapi nek mbangune nganggo nafsu, kesusu, mesti mboten barokah. Mula sinoso 2000 berarti panitia niki bisane nulis 2000 tak pikir ngeten. Duit sejuta kurang 2000 mawon mboten mung ngeles sejuta to. Dados sing mangkene iki maringi 100, maringi 50, sing maringi 20, sing mung maringi 5000, 10000, bahkan ana sing maringi duit 2000 mau disolasi. Ndak masalah. Sebab jangan menyepelekan barang yang sepele karena belum tentu hal sepele di mata kita niku sepele di mata Allah. Bisa jadi malah lebih tinggi derajate. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa syarrul lakum. Dadi menungso aja senengnya pelekno barang sepele karena bisa jadi Allah ngangkat derajat kita dari hal yang sepele. Sengit karo wong aja berlebihan karena mesti sewaktu-waktu butuh karo sing disengit ki mau. Betul. Betul. Laras. Mula diajak ngaji, diajak ngaji. Kula dinten menika nderek seneng nderek bingah Pak Kepala Desa ngontenaken pengajian. Yang pertama adalah peringatan Maulidur Rasul, yang kedua adalah tasyakuran HUT RI yang ke-78. Alhamdulillah. Wis dibelani nggone dadi petani. Kenapa kok anak ya tetap diajari kon podo nyambut gawe prihatin. Dan hari ini Pak Lurah pun mengikut sertakan anak-anak muda, baik saking IPNU, IPPNU nya Karang Tarunanya pun ikut disertakan. Makanya niki malah nganggih seragam sedanten. Laris Pak Lurah, kalau sumerep niki seragam nopo. Nek teng Purworejo niku seragamnya kaya RJP, Relawan Jalan Purworejo.
ternyata temeriki seragame Karang Taruna. Betul Pak Lurah. Masya Allah, semangat. Tepuk tangan dulu dong buat Karang Tarunanya, mantep. Anak muda kita diikut sertakan, Karang Tarunanya ikut terjun, karena ini yang duwe gawe bukan Pak Lurah. Sing kagungan damel niki adalah seluruh warga masyarakat wonten gene Pucung. Pucung, hari ini anak muda kita nek mboten diarahkan niku enggak nyandak. Halo. Halo. Anak muda kita zaman sekarang ini nek ora dituduh-tuduhno iki enggak ngertian. Sebabe Sayyidina Ali karramallahu wajhah dipesen anak niku aja langsung diparingi warisan harta. Sene anak langsung diparingi warisan harta, anak niku enggak nyandakan. Mula sampai petani adalah seorang pekerja yang dibelani oleh Kanjeng Nabi karena kerso rekoso. Lah anak kita nek ora diajari rekoso, tiba-tiba langsung dipun paringi warisan harta, ya uripe malah dadi sembrono. Maka Sayyidina Ali karramallahu wajhah dipesen warisan yang terbaik untuk anaknya. Yang pertama, al-hilmu. Al-hilmu. Bukan al-ilmu, nggih. Ilmu kali al-hilmu niku benten. Al-hilmu. Arif bijaksana ben anak tahu posisi, tahu penempatan. Hari ini anak-anak muda kita yang baru kuliah tekan sarjana gampang nyalah-nyalahke pendidikan wong jaman biyen. Nembe tekan sarjana iso nyalahno pendidikane wong biyen. Anak kita mau kuliah belajar ilmu Eropa, Itali sampai negara Cina, monggo silakan. Tapi kalau sudah sarjana jangan gampang menyalahkan karo didikane wong biyen. Karena walaupun pendidikan wong biyen enggak semuanya salah, enggak semuanya benar. Contoh, wong tua kita lek ngomongi anak, "Nduk, aja jagongi bantal. Nek jagongi bantal mengko boko ngewud." Kok iso ya bokong Cilacap karo bokong kene berarti padha. Ini bukan tahayul, ini bukan mitos, tapi ternyata orang tua kita sedang mengajarkan muqtadol hal. Menempatkan posisi ya sesuai dengan tempatnya, menempatkan sesuatu ya sesuai dengan porsinya. Bantal niku memang benda, tapi kan gue manggon istirahatnya kepala. Kepala niku bahasa Indonesia. Basa krama inggile mustaka, basa krama alus biasa sirah. Basane Pucung Rotan apa? Astagfirullahalazim. Ki nembe ono ki pengajian jamaah ngendas-ngendasno mubalighah ki nembe ono ki. Yakin Pucung Rotan tok modele. Maaf, maaf, untung aku bocara tersinggungan aku dindas-dindas dong, bocah ini rapopo. Kepala, organ tubuh yang sangat penting. Saking pentingnya ini kepala, orang yang paling penting di desa Pucung Roto namanya kepala des. Kepala des. Maaf, bukan dengkul desa. Orang yang paling penting di sekolah namanya kepala sek. Kepala sek. Bukan budel sekolah. Bahkan kita masih bisa disebut manusia mergwesiono sirae. Ih, bukti nyoto tengah wangi Pak Lurah kerawuan tamu. Ono sing ketok-ketok pintu baru dibuka lawange. Ternyata tamune Pak Lurah, maaf sikile buntung. Astone buntung, sampai kepala ternyata matanya buta, tamunya disabilitas. Ketika Pak Lurah melihat ada tamu disabilitas, kekurangan alias cacat, akhirnya dipersilakan masuk ke dalam rumah, diparingi ujukan, diparingi daharan, menatang Pak Lurah diparingi sodakuan. Kenapa Pak Lurah maringi sodakuan? Karena Lurah Pucung Roto terkenal lurah yang dermawan. Leres Lurah Pucung Roto mriki loman. Loman. Jajal mengko tak titeni melu nambah amplop apa ora. Loh, sing jenenge pengakuan kan harus ada pembuktian, Pak. Mung ngaku-ngaku tok ya aku ora percaya karo lurah sampean nang aku dudu wargang kene kok. Tapi beda cerita. Tengah wengi Pak Lurah kerawan tamu sing ketok-ketok pintu baru dibuka kelawange. Ternyata tamune Pak Lurah, maaf sikile genep loro. Astone nggih lengkap kali tapi del tekan gulu sirai longko. Kaya kayane lawange ditutup tempat lurah jebret, Pak Lurah langsung mlebet teng kamar terus ngeloni. Sakjane kepingine sing ngeloni bantal glingsing iso ngentut. Tapi wong durung kaparingan garo ya ngeloni bantal guling sing durung ana nyawane. Sambil batin, ya Allah, kayak tamu kok orang ada sirai, berarti itu udah menungso. Mergo orang ada sirai, diarani itu menungso. Lah kepala niki organ tubuh yang sangat penting. Lah bantal tempat benda, tapi kan gue manggon istirahatnya kepala. Lah kok dijagungi bokong? Ngece mboten? Ngece, cuma orang tua kita susah biar ngucap muka tadol hal.
akhirnya gue ngentikan do, ojo jagongi bantal, nek jagongi bantal bokonge wud. Seindah itu didikane wong biyen, ya Allah. Biyen nembe arep kan gadis kesenggol neng wong lanang, ya Allah jangan aku meteng. Kemutan mboten jenengan Bu, ya Allah. Aku jamani niku karo Mbekayu anu sepupune kula niku. Pas lagi sekolah ana wong lanang kok nyenggol Mbak Yu sepupune kula niku. Disenggol langsung, ya Allah, jangan-jangan aku meteng. Nembe disenggol tok kuatir mbok meteng, Bu. Niku mbiyen lho. Berarti seindah dan sebening itu didikan orang tua kita yang menjaga marwah anak-anak gadis kita. Nah zaman min 13 tahun, 15 tahun nikah, niku wajar. Nah zaman min 13 tahun nikah, saniki anaknya rolas dadi wong kabeh, lho kok sing dadi cempe. Min 15 tahun, 13 tahun, secara biologis belum matang. Tapi nyatane kawit umur 8 tahun, biasa ning pedangan, biasa ning pawon. Arep liwet ben-ben kudu nutu, bisa nutu mboten? Langgi wis nutu gara arep paring pawon kudu siap suluk kudu repek. Bisa repek napa mboten? Repek niku cari kayu bakar. Cara mriki napa? Sami. Ya Allah, aku jamani repek, Bu. Banyak orang enggak percaya kula niki jamani repek. Lah kula niki jamani repek kula iso cerita karo sampeyan. Jaman mien ya Allah pendidikan masih bening. Biyen lanang wadon bujang prawan kok padang wulan terang bulan. Tengah wengi dolanan jonjang ngumpet, gobak sodor, dos-dosan. Biyen lanang wadon bojang prawan tengah wengi umpetan ning pekarangan bali ora meteng. Leres. Betul. Ya ora takon, mboten usah takon bocah jaman seniki. Nek bocah jaman seniki jangankan umpet-umpetan ning pekarangan nang tengah bengi. Nek bocah jaman seniki nembe chattingan teng WhatsApp dibalangi sarung tok ya meteng. Jaman biyen ya Allah, lanang wadon bujang prawan dodolanan dus-dusan ning kali. Gawane sarunge pake. Engko sarunge pake dibundel pucuke mlayu saka tanggule kali budu-budu-budu-budu-budu. Mak tegur kan sarunge mlembung. Cekeli nggon sarung pucuk ngisor, mengko ngenggek koyo iwak kating. Biyen lanang wadon bujang prawan wudho bareng ora ana sing pikirane ngeres. Padahal wudho bareng niku gak ono sing pikirane kotor. Seindah itu dan sebening itu didikan orang tua kita zaman mien. Mula kalau orang tua sudah memberikan al-hilmu, yang kedua kata Sayyidina Ali Karramallahu Wajhah, orang tua wajib mewariskan anaknya al-ilmu. Saya ulang, al-ilmu, pengetahuan dan pendidikan. Tegene sarah sulamu taufik dijelaskan ilmu orang tua terhadap anaknya dibagi dua. Yang pertama ilmu ubudiyah, ilmu ubud dia tata cara wudhu, tata cara sholat, iso maca Quran. Walaupun anak kita nanti akan ke pesantren, anak kita mengaji di TPQI, yang pertama mucali sholat adalah orang tuanya terlebih dahulu. Jadi ketika anak keluar dari rumah, iso beda non dising batal ke sholat, dising batal ke wudhu. Yang kedua, belum bisa diarani gugur kewajiban orang tua terhadap anaknya apabila orang tua belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait. Saya ulang. Tenggene sarah sulamu taufik dijelaskan, orang tua kok belum mengajarkan ilmu asasul kasbiyah fil bait, urung iso diarani wong to gugur kewajibane apabila belum mengajarkan ilmu tata cara nyambut nyambut gawe ning omah. Bu anake wong sugih, bu anake wong ora duwe, bu anak wedok, bu anak lanang, saking dalem anak harus diajari cara nyekel pir. Mbok ya aku direwangi, Bu. Jadi ngajeni nganti jam loro subuh. Ulang. Ilmu asasul kasbiyah fil bait, ilmu tata cara nyambut gawe ning omah. Bu anak wedok, bu anak lanang, wajib diajari carane nyekel sap, ngumbahi pir, nyuci bad, nyumet kom, ngumbahi kat. Kok hahaha. Jangan hanya gara-gara saya ngucap ngumbai katok saya dicap vulgar. Hanya gara-gara saya ngucap ngumbai sempak, ojo kroniki dianggap saru. Soalnya ono sing lebih kasar ketimbang diucap. Napa niku sing kasar ketimbang diucap? Bocam pun balik, larim pun SMP, larim pun SMA, tapi cawat celono daleme, esi dikumbah-kumbah none wong tuane, lebih kasar ketimbang diucap.
nun sewu sangat ora sah ditunyuki bocahe. Irungokno. Engko bocah sengit karo aku. Nek ditonyori mengko nek nang omah. Kadang-kadang ibu-ibu ning pengajian ngono ki langsung anake tonyor ki irungokno. Mengko bocah sengit karo aku. Loh, ini saya bukan ngomong pakai nafsu. Niku dasare tenggene kitab Riyadul Badiah. Jenenge wong tuwa kok anak wis baligh tesi dimanja. Kecuali dereng baligh ibu 7 tahun ke bawah, sampai maaf ya celana dalam masih tanggung jawabnya orang tua, tapi ketika anak sudah SMP ajarkanlah dia bertanggung jawab atas apa yang melekat di dalam badannya. Orang sing ngucap mumpuni mumpuni ndok ndokku sing ngendok yo aku iku campur karo ndoge tangga temen aku ki wong sugih mumpuni malah aku ki kawit rabi, gak pernah aku nyuci baju, ngaku ndek pembantu rasaiki aku bareng wis rabi anaknya aku wis jumlahnya 3.5 sing 3 ning jaba sing setengah nang jero weteng maksudnya ngono. Gak pernah aku nyuci baju, ngaku ndek rewang malah aku ngomong karena aku edok ndek isuk sekolah bali sorene les bali les langsung mapan turis istirahat ngaso melas kue kesel niatnya apik tapi kebablasan. Menurut pekerjaan di dalam rumah jangan dianggap beban, tapi skill, keahlian yang harus dimiliki oleh setiap anak. Aku ngomongin itu nasi jawab mana? Mumpuni, mumpuni, durung, durung rapi, mami dah tak mulangi. Aku ki tukang macul mumpuni. Nek aku tukang macul, anakku ojo nganti jadi tukang macul. Kalau saya tukang macul, anak saya minimal jadi gubernur. Silahkan melarat, ojo diturun-turun ke. Tapi namanya orang tua mengajarkan anak masalah bab pekerjaan nyambut gawe di rumah, setiap orang tua wajib ngajari bab nyambut gawe karo anake. Tepuk tangan dulu dong. Wis gedhe tuwa ndadak diperintah kon keprok barengan kowe. Yo, maaf maaf Bu. Sinten tiyang sepuhe mboten kepingin anake urip mulya? Kabeh wong tuwa kan kepingin anake lewi mulya, betul? Digadang-gadang kon dadi wong sing sukses. Apa malam biyen pas lagi cilik meriang, ya Allah ibu elek ngomong ngene ngendikan, ya Allah nduk bocah wis diobat-obatno wis ditambak-tambak nduk wis diobat-obatno wis diobat-obatno ditambak-tambak ora mari-mari mending mamakmu bae sing meriang ngono wong tane ngucap betul biyen durung ana pempres nganggone popok. Musim mudan popok teles kabeh nganti soek-soek no jarit yo dilakoni kok. Betul? Saben wengi di selawati. Tak lelo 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 ledong. Cep meneng aja bijar nangis. Anakku sing ayu rupane yen nangis ndak ilang ayune. Lagi karo latihan durung rapi latihan kan ora ono salah kok bareng anak wis merem ning gone gendongan arep dibongke cara nggenko dibongna. Dibongnan iku disarekan apa disarekake. Ah nek digletake mboten, nek tenggen kula niku nek digletakno berarti barang ning. Nek tenggen kula dibongna. Dibongna kuwi ya jane digletakno, tapi kan iki menungso. Bayo no nyawane kok gletakno. Ya bareng gletakno. Cara nggen kula dibongke lah, dibongna ngono. Dibongna. Diturunke. Diturunke tenggene kasur. Wis turu niku ning gendongan, alon-alon bat kaya lagi ngesuk nek bom. Ora uli ana barang sing muni. Wis kurang 2 senti tekan kasur, mak e wain karo kepentut. Salon bat kaya ngesuke bom ngono. Mulai bae wain karo kepentut, dur wain nyeser ngentut kan kaya HP di screenshot. Wacing bet. Sing guyu berarti pernah ngalami. Leres niku. Ya Allah,
sagiange. Ibuke Pak Lurah e. Ibuke Pak Lurah nganti nangis kena kroso jaman biyen. Wong awu ngendikan kali kula putane 6-6 nggih, Mbah. Awu ngendikan Pak Lurah nomor pinten? Kelalen. Sake, jangan-jangan Pak Lurah orang-orang dianggap Pak Lurah. Jenenge tiang pun sepuh bu. Wa manu amir hununaki sofil holki. Barang siapa dipanjangkan umurnya, dikurangi nikmatnya. Anak enam diundangi kape. No, ni, to, ti, man, min, yem. Jenenge wong sepuh. Ya wong nggih, pas lagi minggat teng panggung ngendikan kali kula. Ya piye ya mumpuni. Jane ya kepingin munggah maring panggung nanging dengkule kenceng kempole manteng jadi wong aku mau wis diajaki karo anakku lanang si lurae kon mangkat malah kula mangkate telat gara-gara nganggo katok angel banget tinggo ya mosok mangkat ngaji ra katokan. Mung yo ngono kuwi katoke angel dinggo. Lah wong anu katokan bolongan siji nggo siki loro. Pantesan kesrimpung, srimpung. Ngapunten nggih, Mbah nggih. Pantesan. Ditangleti Pak Lurah nomor pinten ala kelalen. Mboten napa-napa nggih Mbak Putri. Moga-moga tiang sepuh kita tansah kaparingan sehat panjang yuswa. Ben anak iso birrul walidain iso bagusi karo tiang sepuh kekali Allahumma. Bareng wis dibongke. Wain kepentut, wai cimbat langsung digendong malih ditembangi melela ora ana keseleh. Jane yo kesel tapi yo piye meneh. Salahe wain karo kepentut. Tembangi meneh tak kadang bisa urip mulya dadi yo menungsa utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi yo pendekar agama. Ano wis pantes ya Bu ya. Ya mung kari golet bapake. Niku-niku. Sik tak golek disit anu wis duwe aku soale. Ngapunten ya Pak Lurah. Saya sudah ada hati yang sedang saya jaga. Nyun pantunganipun Bu Nyai. Dangu satu setengah tahun cepet nggih setahun. Niku kula lagi juwet-juwet. Bahasane kitab jare juwet-juwet. Niki kula lek nyuwun ra dimaksa karo Gusti Allah. Ya Allah, pokoke aku wis 28 tahun ya Allah. Aku maksa karo Gusti Allah ben aku sira terpaksa ting aku. Nek Pak Kiai ngendika, Bu Nyai ngendika, aja sampe ngliwati 30 mbok nganti dadi perawan expired jarene ya Allah. Ya Allah aku njuwet-njuwet aku maksa kalian pokoknya sedurunge 29 tahun aku wis mbucu ya Allah aku ngono mencapai aku rada maksa karo Gusti Allah mboten napa-napa niku jarene wis maksa niki karena wis kepepet anu rombongan banser niki badhe tindak pundi Pak. Siap alhamdulillah niki tentara-tentara langit ora gajian ora bayaran tepuk tangan dulu dong Pak Banser. Termanun sangat Pak Banser namanya berkhidmat ora gajian ora bayaran nek Pak Babinsa, Pak Babin Kamtip Mas niku abdi negara karena masih mengharapkan gaji. Kita Pak Lurah ya ngabdi juga karena masih mengharapkan bengkok. Saya juga ngabdi masih mengharapkan amplop. Ngabdi niki namanya. Tapi yang baru lewat itu namanya berkhidmat, enggak gajian enggak bayaran. Jangankan bayaran kadang-kadang rokok yo ora metu. Sing sabar Pak Banser, muka-muka berkah dari kakenang dotil ulama. Amin Allahumma. Anak digadang-gadang supaya uripe lewi mul.
mulya. Nanging nyatane tiyang sepuh ya ora ono sing anak kepingine uripe rekoso, kepingine ya sing langsung mulya. Sampai-sampai ibunya niku ngudang anake padahal bapake tukang becak. Ibu elek ngudang ya pik, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Padahal anak itu kang becak. Ibu elek ndonga, anak raja, anak raja, anak raja, anak raja. Ya masa tukang becak, tukang becak. Tapi ya apa salah? Anak itu kang macul, kon dadi gubernur diajak maring sawah, kan gak ono salah ibu. Walaupun ana wong sakit diajak maring sawah, kon nudhek ning lumpur, enggak masalah. Supaya napa dia ngerti, kuliah ngaji urip niku dibiayani karo sapa? Karo keringete petani. Ben iso anak iku bedakno, oh kaya arit kaya wungkal. Boro-boro jaman seni kelare ngerti wungkal. Wong kon tuku lisa bebaline malah uli gendis kok ngomong. Lungki anak jaman seni kira ngerti nyambut gawe. Disentak ora pareng, bocah jaman seniki gara-gara parenting-parenting kuwi mau. Disentak niku enggak boleh. Jare anak kalau disentak nanti mentalnya terguncang. Padahal ibu ini ku cuma ngasih shock terapi anak disentak ben ngerti disiplin, ben ngerti tegas, latihan dasar kepemimpinan. Disentak, "Aja kaya kuwi." Bocah jahat. Mama jahat. Bapakipun pun wudu, ibuipun memundhut mukena. Anak ora gelem adus-adus wong arep angkat maring masjid anak diajak melerunggu adus. Bapaknya namung nyentik kupinge nggih efek jerah saja jane antuk nyentik bukan teng daerah vital kok namung teng kuping dislentik. Ceter bocah jawab. Ayah udah enggak kaya dulu. Ada ayah udah enggak kaya dulu, udah enggak sayang sama aku. Bocah langsung gawe surat mangkat minggat. Bocah jaman sini gini minggat-minggat temenanan ya Allah. Niki Bu, mental anak zaman sekarang begitu. Disentak ora uleh, dialusi orang ngertian. Dok, ngajine sing pinter, sekolahnya sing bener. Delokan bapakmu kaya bibis. Dino-dino ning sawah. Sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegeradus keringet. Dino-dino ning sawah. Kuwi nggo gedhekno kowe. Iki kebakaran saka ndi iki? Ana kukus niki. Kabut. Ki mambo kaya kukus ning Indosiar niki. Kabut niki. Kabut ngeten niki kok panas ya ora adem. Wis ora apa-apa lah, tak agi serius miki aku. Lali kanu-kanu ana kabut dadi aku kaget. Kan apa miki ya? Oh iya, Nduk, sekolah sing pinter. Ngajine sing bener deloken bapakmu. Lek nyambut gawe sira kanggo sikil-sikil kanggo sira meme gegeratus keret berarti telang setengah mati nggo gedhekno kowe, nggo nyenengke kowe, nggo nyekolahke kowe. Mula ngajine sing pinter. Bocah jat, ih, itu kan udah kewajiban orang tua, Ayah. Apa enggak keronto-ronto atine tiyang sepuh? Mireng ngaten iku mesti yo tek rasane ki ati nelongso. Pinter tapi kebablasan pintere. Itulah keadaan anak zaman kita sekarang ini. Nek ora diajari prihatin, ora diajak maring sawah, anak niku sembrono. Dheweke kon ngerti bahwa orang tuanya betul-betul orang di sawah. Yo diajak kon ngerti wong tuane iki bakul kopi. Kon ngerti antuke nyambut gawe dina-dina dari barang kang bersih, yo anak kudu ngertian. Zaman saniki susah memang didik anak, tapi sing penting jenengan dikuataken iman islami. Kalsane saged didik putra-putri kanthi solih-solihah. Anak sing qurrota ayun, sing saged nyelametake tiyang sepuh dunya akhiratipun Allahumma. Setengah sewelas. Kula wau minggat jam 09.00 kirang sedasa menit. Lah niki ternyata pun jam 11.00. Mulai jam 11 kurang 20 menit, insya Allah cukup nggih? Dalam? Dereng? Sekian jenengan ngucap ngaten iku melu mbayari apa ora? Ah, melu urun. Ya Allah, melu urunan. Dadi aku ki judule kiai urunan. Ya Allah, masakin banget. Aja ditonyori Bu ya Allah, mah tonyor-tonyoran jenengan. Ngaji do tonyor-tonyoran apik tenan. Anu tanggon apa sederek? Oh sederek, untung sederek, tonyor-tonyoran enggak masalah. Alhamdulillah derek seneng, niki kula katimbalan derek sowan wonten ing tlatah Pucung Rata menika masyaallah. Niki jujur kemawon pagi wau kula teng Borobudur sonten makian niki saking ablak kula pindah mriki saking mriki nginjang pacul teng Jepara.
sorene tenggene Rembang, pagine malih teng Rembang malih. Terus niki panci sedinten sedalu niku rata-rata kula ngaos ping 3. Ya alhamdulillah barokah doa saking panjenengan. Nderek-nderekaken kiai, nderek-nderekaken bunyai. Sekedapke krasa-kresek karep maring ndi? Oh, kuatir seneke ketuker karo kancane. Ya. Soalnya niki ada informasi dari Pak Lurah. Pengumuman-pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Sing pun kadung kondur karo nyepeng sandal ngucap, "Lah, ora apa-apa Bali dhisik wong aku rondo ngono jare." Nah, saya pun kondur rumin karena sama kita doa badhe dipun imami kalian Romo Kiai. Terus nggih balurang nggih. Kula dereng wonten mimpin doa margi kula amung santri saestu kula niki sanes nawaning sanes putri seorang kiai. Tetu saestu kula mboten wonten mimpi doa wekti peksa kaya ngapa. Kula mboten purun mimpin doa karena kula ceramah ngeten niki sajane mun saru. Sarune napa lho cacile kok malah ngomongi wong tuwa, mateng asane bunyai bareng. Saestu kula mboten nonton niatan kula ceramah tapi niat kula nderek dibina wong ngaos. Ngaten nggih Bu nggih. Paling panci kiai kula titip pesen mumpuni ora usah mbawi dadak mimpin doa. Esuk nek wis rabi lah bojomu sing mimpin doa ngaten. Terus memang ya sing mimpin doa sesuk ya muga-muga bojoku seorang kiai ya Allah. Kiai sing sugih ya Allah. Ya, milih kan mboten apa-apa nggih punyai kowe ora apa-apa. Nang sewenge punyai enggak apa-apa milih. Ih, walaupun wedok niku ya kudu milih. Lho bojok ora milih entuke grandong anyang-anyangen ngaram. Wis aku arep rampungan iki. Sama kita badhe tipuni mari kalian Bapak Kyai. Inilah kami pemerintah Desa Pucung Roto. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat warga Pucung Roto dan pemerintah desanya. Pak Lurah, terima kasih telah mendedikasikan wayah jenengan masih jomblo untuk memimpin warga masyarakat mriki. Dedikasi Anda luar biasa karena betul-betul mengorbankan waktu kangge bangun masyarakat Pucung Roto. Mudah-mudahan apa yang jadi hajat Pak Kepala Desa dipun ijabah kalian Allah. Dados pemimpin ingkang adil, lurah ingkang jujur, lurah ingkang amanah, dijauhkan dari sifat yang zalim. Allahumma kita semua ke hadiran tamriki ditetepakan imane, ditetepakan islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, nyusun ka manfaat barokah, pun paringi putra-putri saleh-salihah, dijauhkan dari segala wabah musibah, pungkasan yuswa kanthi husnal khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondurumin, ngomong 2 menit mohon sekedap sama ke doa tipun imam kalian Bapak Kiai saking kalau saya itu matur manung sangat Forkom Pincam Kecamatan Kacoran, Bapak-bapak bisa Babin Kamtip Mas, Bapak saya Cam mewakili saking camat, matur manung sangat para sesepuh pini sepuh, Mbah Yai, Bu Nyai matur manung sangat terus membimbing kami warga masyarakat wonten Pucung Roto. Saat diberi doa mugi-mugi panjang kondur kanti wilujeng widodo lirik ing kali saking sambil kolok menopo lan saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Amin Allahumma. Nyun tambahing pangestu langsung dari lepat nyaki pamapunten. Usikuwa nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.